Hajjaj iku zalim ning gone sudut pandangmu, tapi kowe gak ngerti mengko nalika kowe dihakimi Gusti Allah iso uga keelekane Hajjaj iku ditumplekno ning nggonmu mergo mbok pisoi, lan iso uga keapianmu gara-gara misoi Hajjaj diwehno ning gone Hajjaj karo Gusti Allah. Wala tusyghil bisabbi ahadin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihatu syarifatu ila hadrati habibina syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i ikhwanhi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada as-salihin wa sahabati wat tabi'in wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan sadatatan khulafa ar-rasyidin Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali wa angsa iris sahabati asma'in wa khusatan ila ashabi badrinil kiram annallaha yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi ulumihim wa asrarihim wa karamatihim wa nafahatihim wa madana bi madatihim wa amtara ila gasa karamatihim wa nakhusu khusatan ila sahibi hadhil maqbarah Sayyid Ja'far Shadiq annallaha yu'li darajatihi fil jannah wa yanfa'una bi ulumihi wa asrarihi wa nafahatihi wa karamatihi syai'un lillahi wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil ghaniyyil hamid al-wasi'il karami dzil khairil madid yas'aluhu man fis samawati wal ardi wa qad takaffala bi syu'unil 'abid subhanahu min ilahin karimin wasi'a kulla syai'in rahmatan wa ilma wa tabaraka man awla ibadahu afwan wa maghfiratan wa hilma wa yahtasu bil mulkil a'azzil ahma wa yanfaridu bismihil asma ba'atha rasulahu fihim min anfusihim anfasahum ujban urban wa ujma. Assalatu wassalamul atammanil akmalani ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina wa man tabi'ahum bi ihsanin wa sallama taslima. Faqad qala ta'ala fi kitabihil karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha sabitu wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kullahinin bi'izni rabbiha wa yadribullahu al-amsala linnasi la'allahum yatadhakkarun. Shadaqallahul azim wa ballagha rasuluhul karim. Amma ba'd. Siyadatul qurama wan nujaba, wonten ngersanipun para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai-kiai, para guru-guru kita ingkang saestu kita hormati, para hadirin, para pemirsa rahimakumullah. Alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sedaya tasih pinaringan kesempatan saking Allah Subhanahu wa taala memasuki hari yang ke-6 wonten ing tengah-tengahipun wulan Ramadan. Pramila kesempatan menika merupakan peluang emas kangge umat Islam untuk meraih segala kebaikan wonten ing sanglebetipun bulan Ramadan. Pramila mboten wonten perkawis ingkang sajak saged bandingi sedaya nikmat ingkang ngrupi kesempatan menika, kejawi namung kula panjenengan sedaya nglahiraken syukur biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat wa salam mboten kasupen monggo sesarengan kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugia kanthi tansah ngathah-ngathahaken maos selawat kula panjenengan saestu nggih
dados umat ingkang dipun akoni dening Kanjeng Nabi sebagai umatul ijabah ingkang sakmangke ngekhai syafaah benjang wonten ing yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Para hadirin rahimakumullah. Agama Islam menika dipun titahaken dening Allah Subhanahu wa taala nggadahi konstruksi ingkang konstruksi menika demi kangge keberlangsungan umat manusia. Tigang konstruksi menika sengaja diciptakan oleh Allah yang menjadi penopang agama Islam. Ingkang nomor setunggal konstruksi ingkang rupinipun akidah. Akidah dipun dadosaken dening Allah sebagai wahana untuk menanam dan menancapkan spiritualitas individu-individu umat Islam. Keranten menungso niki dipun paringi gesang dening Allah Subhanahu wa taala niku mboten dalam rangka dienggo dolanan. Nggih. Gusti Allah nyiptake kula panjenengan sedaya niku bukan dalam rangka untuk bermain-main. Tapi temtunipun Allah Subhanahu wa taala nyiptakaken kula lan panjenengan sedaya teng bumi niki sak perlu kangge saged nglaksanakaken napa ingkang dados aturan-aturanipun Allah Subhanahu wa taala. Makane wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Menawi dipun angen-angen ayat niki ketika Allah matur ngendika tinggene para malaikat, nek Allah menika nyiptakaken khalifah, tegese menungso dipun ciptakaken dening Gusti Allah menyandang gelar sebagai khalifah ingkang artosipun inggih menika man yakhlufuni, wong sing dadi gantine Gusti Allah nerapno aturan-aturan sing diciptakno Gusti Allah ning bumi niki. Dados pramila konstruksi ingkang ngrupi akidah ini dalam rangka untuk membekali dan dijadikan sebagai bekal awal kanggene kula panjenengan sedaya sing menyandang gelar khalifah niki, supaya engko iso nglaksanakaken apa sing dadi aturan-aturane Gusti Allah teng bumi niki. Modal awalnya nggih menika akidah. Pramila akidah menika sebuah keyakinan yang harus dibangun oleh masing-masing individu umat Islam. Ketika akidah niki, keyakinan niki sampun tertancap di hati, maka akan memunculkan loyalitas yang tanpa batas kepada Sang Pencipta. Pramila pentingnya akidah menika sebagai modal awal kangge kula panjenengan sedaya. Nek wau dipun ngendikaaken teng surat Ibrahim, Allah ngendikaaken alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin. Kula panjenengan sedaya ketika berinteraksi dengan ayat ini, maka kita harus memahami bahwa kita itu sedang diberi gambaran oleh Allah, sebuah perumpamaan bahwa kalimah thayyibah inggih menika kalimah tauhid niki dipun ibarataken dening Gusti Allah lir kadya wit gedhe sing akidah iki, kalimat tauhid iki dadi oyote asluha sabitun. Makane ayat niki sing ndadekno engko wit iki iso kuat apa ora.
Pramila modal awal akidah kula panjenengan sedaya niki kira-kira wis beres apa durung? Nggih. Contoh misalnya ngeten. Ketika kula panjenengan sedaya ikrar dengan kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tembung sing dingge kalimat syahadat menika asyhadu. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Bahasa asyhadu ketika dicari padanan katanya dalam bahasa lain, khususnya bahasa Indonesia, menika bersaksi. Nah, persaksian ini adalah merupakan janji teguh kita. Padahal nyun sewu, kula tangkleti, jenengan nate mirsani Gusti Allah. Nate mboten? Mboten nate. Jenengan ngertos Gusti Allah teng pundi? Allah tidak bertempat. Lalu bagaimana kita bisa bersaksi? Ini pertanyaan. Biasane bahasa bersaksi niku didasari karena napa? Ningali. Makanya bahasa Arabnya aku nonton televisi, usyahidut television. Aku ndelok TV. Lah kenapa di dalam kalimat syahadat ini yang dipakai itu asyhadu yang padanan katanya ini adalah bersaksi. Li sementara kalau panjenengan sedaya niki mboten nate kepanggih Gusti Allah. Mboten ngate ngertos Gusti Allah. Njur piye iki dununge? Njur piye dununge? Nah, pramila muncul sebuah kaidah umum. Nggih. Sing kaidah umum iki engko iso dienggo menyelami persaksian kita. Bahwa tiada Tuhan selain persaksian kita bahwa tiada Tuhan selain Allah itu ada sebuah kaidah man arafa nafsahu arafa rabbahu. Wong iku nek kapan ngerti sapa sejatine awake dhewe iki mongko ndekne engko bakal ngerti sapa pangerane. Pramila menawi tenggene ilmu akidah konsep ketuhanan niki mboten kenging terus kemudian kita selami hanya menggunakan akal logika tok tanpa ada sentuhan wahyu. Nggih, kula wangsuli. Tenggene ilmu akidah terkait tentang konsep ketuhanan Gusti Allah niki mboten saged namung diselami didalami menggunakan akal logika kemawon tanpa ada sentuhan wahyu. Kenging napa keranten akal tanpa sentuhan wahyu itu tidak akan bisa mengarahkan manusia untuk menemukan siapa Tuhannya. Nggih. Akale menungso tok iku nek tanpa ana wahyu sing menyentuh ning gone akal niku akal mboten badhe saged nemu pangeran. Nek ora iso nemu pangeran ya dadine ora yakin anane pangeran. Makanya butuh sentuhan wahyu. Keranten napa? Keranten akal kula panjenengan sedaya terbatas. Pramila Sayyidina Umar nate ngendikaaken la ya'rifullaha illallahu fa'taqidan wa dinu dinani imanun wa isyraku walil uquli hududun la tujawizuha wal ajzu an darakil idraku. Ora ngerti sejatine jumlegere Gusti Allah kecuali Allah tok. Kowe kudu yakin niki.
Kenapa? Karena sudah beda realitas. Kula niki panjenengan makhluk, ini realitas imanen. Realitas imanen nek cara bahasa akademisine nggih. Realitas imanen niku realitas sing iso diendra. Realitas sing iso didelok, iso diraba, iso didungokno, iso pokoke yang bisa tertangkap oleh indera dan bisa dijangkau oleh akal. Sementara Gusti Allah menika realitas transendental. Realitas sing gak iso ditangkap. Mbuh akale menungso apa meneh indrane menungso. Karena sudah berbeda realitas. Lah nek wis paham iki, awak dhewe iki realitas imanen, sementara Allah itu realitas transendental, berarti ya wis beda realitas. Nek wis beda realitas, aja memaksakan diri kepengen ngerti jumlegere Gusti Allah kaya apa, rupane kaya apa, lan sak pinunggalane. Mboten badhe saged. Karena kita kecil, kita ini diciptakan. Allah sang pencipta. Tidak akan pernah bisa. Makanya tenggene urusan iki agama iku ana loro. Sepisan agama syirik, sing nomor loro agama iman. Nggih. Falil ukuli hududun la tujawizuha. Mergo akal-akale menungso iki ana batas-batas yang tidak bisa ditembus. Lawal ajzu an darakil idraki idraku. Apese akal menungso saking nemu bagaimana sosok rupa Tuhan, itu justru dikatakan sebagai menemukan Tuhan. Berarti ngeten iki sedaya perkawis sing terbesit tenggene pikiran, gambaran benak kula panjenengan sedaya. Bayangno Gusti Allah, maka ketahuilah napa sing jenengan bayangaken iku yakin mesti dudu Gusti Allah. Paham nggih? Misalnya jangan bayangno rupane manggone niku, itu sudah bisa dipastikan bahwa itu bukan Tuhan, itu bukan Allah. Mergi akal kula panjenengan sedaya niki lho ana batese. Nah pramila kemudian kula panjenengan sedaya niki saged yakin nek Gusti Allah niku wujud, maka ini karena peran wahyu. Nggih. Wa'lam annahu la ilaha illallah. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Ila akhiril ayat. Lah ngeten iki nedahaken bilih wahyu ingkang terkait kelawan masalah ketuhanan utawi akidah niku biasanya minas sawabit, termasuk saking teks-teks wahyu ingkang boten saged ditarik penafsirane teng pundi-pundi. Penafsirane tunggal. Ora ana pangeran kang hak disembah kecuali Gusti Allah. Niku mboten saged jenengan tafsirake macem-macem kecuali mung iku siji tok, ora ana pangeran sing berhak disembah kecuali Gusti Allah. Lah gandeng niki wahyu. Pramila peran dari teks suci Al-Qur'an khususipun nikilah ingkang mangke saged membimbing menuntun umat manusia untuk bisa menemukan dan meyakini adanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Terlepas mangke ada beberapa perbedaan dalam mengimplementasikan ayat-ayat mutasyabihat. Nggih. Contohnya ngeten. Yadullahi fauqa aidihim. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Lalu kemudian Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Niki kan teks wahyu. Ketika diwedar oleh Allah Subhanahu wa taala itu menggunakan diksi, ngangge kalimat-kalimat sing kalimat itu seolah-olah Allah sedang mempersonifikasikan dirinya. Nggih. Yadullah, yadun maknanya napa? Nek cara bahasa. Napa? Tangan nggih.
Tapi apa iya kudu kita maknani nek kapan ayat yadullahi fauqa aidihim, tangane Gusti Allah berada di atas tangan mereka makhluk. Wah sejak awal pun kula dasari nggih Gusti Allah ku gak iso digambarno. Makanya ketika ana ayat-ayat yang mana teksnya itu menggunakan diksi yang seolah-olah Allah sedang mempersonifikasikan dirinya, niki nek mungguh kawula, pemahaman kawula niki nggih Gusti Allah dalam rangka untuk menguji seberapa kuat keimanane kula panjenengan sedaya. Ingkang sehingga tidak memaksakan untuk menerjemah ayat itu dengan terjemahan verbal. Makanya tenggene mriki kula panjenengan sedaya mengenal dua istilah pemahaman dalam ayat mutasyabihat. Onten pendapatnya ulama salaf inggih menika menggunakan metode tafwid. Tafwid niku pasrah wis. Yadullah ya ora usah mbok maknani, yadullah ya yadullah. Kita ndak tahu bagaimana yadullah itu. Engkang dados problem tenggene rencang-rencang Wahabi Salafi ini kan dia berusaha untuk memaksakan diri menerjemah kata yadullah. Kados Ar-Rahmanu 'alal arsistawa. Niki mereka berusaha untuk memaksakan menerjemah ayat itu dengan terjemahan verbal. Padahal nek cara pendapatnya ulama salaf itu metode yang dipakai adalah tafwid. Tafwid niku pasrah, ora usah mbok maknani. Istawa ya istawa maknane, ora usah dimaknani dengan bahasa kita. Istawa niku maknane ki basa kita nggih manggon. Lha Gusti Allah jare tadi tidak tersentuh, tidak bisa tergambarkan. Lah kenapa ini harus kita ikat dengan ruang? Padahal Allah mboten terikat ruang, tidak terikat waktu, mergo Allah. Nggih. Nah, terlepas dari permasalahan perdebatan terkait tentang ayat mutasyabihat, niki kula panjenengan sedaya selaku ahlu sunnah wal jamaah, ini seharusnya tidak menjadikan kita gamang, ragu-ragu ning gone akidahe kula panjenengan sedaya sing ahli sunnah niki. Nggih. Lah niki lho kedah kula panjenengan kuwataken rumiyin akidah. Mergi engko dadi dadi akar, dadi oyot. Nek kapan oyot iki kuat engko wite menjulang tinggi niki dadi kuat. Mau dipun ngendikaaken dening Gusti Allah, asluha sabitun wa far'uha fis sama. Cabangnya menjulang tinggi ke langit. Sing dipun maksud cabang teng mriki nggih menika syariat. Nah, berarti Allah ndamel konstruksi syariat kangge agama Islam niki dalam rangka untuk mengontrol dan mengatur kehidupan manusia teng donya niki. Niku syariat. Gusti Allah melalui syariatnya niku pertama wonten perintah, wonten larangan. Nggih. Ana perintah, nek syariat iki wis merintah, nggih menungso kudu nganut, gelem nglakoni. Nek kapan syariat iki melarang, nggih menungso kudu gelem kacegah, ninggalaken larangan. Pramila perintah dan larangan inilah yang nanti akan bisa mengontrol kehidupan manusia di muka bumi niki. Sehingga kanthi anane syariat kula panjenengan sedaya iku iso dadi wong sing tertib urip ning donya. Dadi wong sing gelem diatur urip ning donya. Mboten kados kula panjenengan sedaya urip ning gone tengah alas sing dikenal dengan memiliki hukum rimba. Mboten. Wong kula niki panjenengan niki gesange teng donya ana aturan. Pun berarti akidah, kemudian syariat. Tu'ti ukulaha kullahinin biizni rabbiha, yang mana pohon itu nanti akan bisa mendatangkan buah atas izin Allah di musimnya. Ketika musim berbuah maka dia akan
memberikan buah yang bermanfaat bagi siapapun. Lah nikilah kemudian ingkang dipunwastani kelawan akhlak. Nggih, akhlak. Wis ana akidah, ana syariah, kemudian ana akhlak. Pramila ketika tinggene ayat-ayat Al-Qur'an kata amal soleh niku sing dipun karepake nggih akhlak. Cobi jenengan titeni kapan ono amal soleh itu seringkali disandingkan dengan keimanan. Dawe Allah, innalladzina amanu wa amilus solihati kanat selahum jannatul firdausi nuzula. Innalladzina amanu wa amilus solihat. Berarti keimanan, keyakinan, teologi ini ketika sudah dibarengi dengan syariat, maka akan menjadikan orang itu amilus sholihat, gelem ngelakoni kebagusan, keapian, kebencian. Lan iki lho sing seringkali disebut dengan Al-Qur'an amal soleh itu adalah akhlak yang mulia. Berarti kesimpulannya akhlak yang mulia itu tidak berada di ruang yang hampa. Makanya nek kepengen didik akhlak ninggone generasi, tidak bisa kita melakukan lompatan-lompatan yang mengesampingkan akidah, mengesampingkan apa? Syariat. Kue arep didik generasi, akhlak generasi arep mbok didik, tapi akidahnya gak mbok openi, pemahaman syariatnya gak mbok openi. Bagaimana akan bisa berhasil pendidikan akhlak ini? Terus pramila niki sing kedah dipun ugemi tenggene dunia pendidikan. Contoh, kula panjenengan sedaya sing praktisi pendidikan itu bisa merasakan bagaimana akhlak generasi sekarang ini. Makanya untuk membereskan akhlak mereka itu jangan kita lakukan lompatan-lompatan yang mengesampingkan akidah kalih syariat. Kita kenalkan dulu, kita kuatkan akidah mereka, kita kuatkan pemahaman syariah mereka. Engkang sehingga diharapkan nanti pendidikan akhlak ini akan menjadi berhasil. Niki. Contoh ngeten. Wonten salah sunggalipun tabi'in ingkang asmanipun Al Hasan Al Basri. Al Hasan Al Basri niku dari kalangan tabi'in karena tidak pernah bertemu dengan Rasulullah, tapi dia bertemu dengan sahabat Utsman. Dia menghadiri sholat Jumu'ah yang menjadi imamnya adalah sahabat Utsman. Al Hasan Al Basri itu punya tetangga yang beragama Majusi. Omahe jejeran. Nah, ketika Hasan Al Basri niki hidup berdampingan dengan orang non muslim, hidup berdampingan dengan orang Majusi, ini apa yang dia lakukan terhadap orang Majusi itu adalah dengan menampilkan akhlak-akhlak yang mulia. Inggih menika piyambake nalika tanggane iki ndek hajat, piyambake nggih ndugeni. Nalika tanggane ana musibah, piyambake nggih menghibur, takziah, ngelipur. Pada suatu ketika tiang Majusi niki sakit. Lalu kemudian hal ini tidak menghalangi Hasan Al Basri untuk menjenguk dan mendoakan. Nggih. Nilii tur ndongakno. Lho, ndak oleh wong non muslim didongakno. Ndelok dongane. Nggih.
ndongakno wong non muslim kanthi donga pertama njalukno hidayah, ndonga kesehatan, keapian kanggo wong non muslim niku kenging. Sing mboten kenging niku nek kapan ndongakno wong non muslim sing wis mati netepi kekufurane didongakno kelawan maghfirah. Niku ulama ijma, mboten angsal. Nggih, ulama ijma mboten angsal. Lah suatu ketika yang Majusi niki sakit, terus ditiliki karo Hasan Al Basri. Mata jitu wa kaifa haluk. Apa sing mbok rasakno? Kabarmu piye? Jawab tiang Majusi niki li qalbun alilun wala sihhatali. Kula niki manahe nembe remuk redam. Mboten wonten obate. Wali safarun ba'idun wala zadali. Kula niki dalam perjalanan yang panjang sementara saya belum punya bekal. Wali azabun syadidun wala badanali, lan kula niki merasakan ngehai azab sing luar biasa sementara fisik kula niki mboten badhe kuat nalika ngadepi azab niki. Ketika begitu terus ditanya oleh Al Hasan Al Basri. Tapi Hasan Al Basri niku mpun ndongakno ning gone batine. Muga-muga wong iki ku oleh hidayah. Terus akhirnya dingendikani kali Hasan Al Basri. 5 la tuslim hatta taslam. Kenapa kowe ora mlebu Islam sekalian sehingga kowe kungku selamat? Jawab yang Majusi niku ya Syekh. Innal miftaha biyadil fattah wal quflu huna. Wal quflu huna karo nunjuk napa dadane. Syekh, kunci sing megang sing nyekel menika pangeran sing maha buka. Sementara teng mriki gemboke. Piyambake niku wis kepengin mlebu Islam ning isih durung iso ngucap ngoten lho. Lah lajeng badhe niku fausi alaihi. Tiang Majusi niki semaput. Tiang Majusi niki semaput terus kemudian Al Hasan Al Basri ndongakno. Ya sayyidi wa maulaya, ya rabbi wa sayyidi wa maulaya. In kana li hadzal majusi hasanatun indaka qad sabaqathu fa'ajjilha ilaihi. Ya Allah Gusti, lamun tiang niki nggadah kesaenan ingkang jenengan anggep, mongko kula nyuwun dumateng panjenengan supados jenengan mensegerakan kebaikan ini jenengan limpahaken tinggene tiang Majusi niki. Setelah ndonga tiba-tiba dia sadar. Tiang Majusi niki sadar terus kemudian ngendika ya Syekh, innal fattah qad arsalal miftah. Syekh, pangeran sing maha buka niki mpun ngirim kunci. Umdud yumnaka, jenengan tulung lungno tangan tengen jenengan. Akhirnya tangan tengennya dilungno terus kemudian asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sak sampunipun niku pecah. Lho ngeten niki mergo dongane sinten? Hasan Al Basri. Ora kok dipasot-pasotno. Kowe kafir rek, kowe ora butuh aku ndongakno kowe. Mboten. Tapi didongakno karo Hasan Al Basri. Lah, ngeten niki berarti saged dipun pendet ibrah pelajaran bilih peristiwa yang terjadi, cerita yang terjadi pada Hasan Al Basri kalih tiang Majusi niki nedahaken bilih atine menungso niku wonten teng genggamane Gusti Allah. Wa'lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbih wa annahu ilaihi tuhsyarun. Kula panjenengan sedaya niku mboten ngertos
tembe akhire manah kula panjenengan sedaya mangke dos pundi. Makane janganlah menghakimi seseorang dari penampilan luarnya. Nggih. Niki pelajaran saking Hasan Basri. Keranten sing iso ngobah-ngobahno atine menungso niku namung Gusti Allah. Menungso niku sak derma ngikhtiari ngoten mawon. Sing iso ngobahno atine iki dadi iman niku Gusti Allah. Dados pramila nikilah kemudian ingkang dipun wastani kelawan hidayah taufik wal hidayah al hakikiyah niku namung Gusti Allah sing gadah. Makanya kayak kenapa Kanjeng Nabi nate dipun ngendikani dening Gusti Allah innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha. Kanjeng Nabi kepengin pamane Abu Thalib niku oleh hidayah mlebu Islam. Tapi ndak bisa. Kanjeng Nabi ini namung dipun paringi hidayatud dalalah wal irsyad. Makanya hidayah niku wonten kalih, hidayah at-taufik wal hidayah al-hakikiyah niki namung Gusti Allah. Ingkang nomor kalih hidayatud dalalah wal irsyad niki dipun paringaken dengene Kanjeng Nabi lan para pewarise Nabi nggih menika para ulama, para guru, para kiai. Kanjeng Nabi niku namung nedahaken bimbing mawon. Dene sing iso ngobahno atine niku Gusti Allah. Makane lamun ana kiai, ana santri, ana guru kok memaksa anak didik kowe kudu pinter. Niku nggih salah. Sing iso pinterno niku Gusti Allah. Dados sing iso ndadekno kefutuhe santri, kefutuhe murid niku Gusti Allah. Kula namung saderma napa memberikan bimbingan. Nggih. Niki. Dados pramila hidayah itu wonten pintune, wonten lawange. Kira-kira nek kapan wong iku wis ditecedakno ning nggone pintu hidayah, maka kemungkinan besar dia akan masuk. Tapi nek didono saka lawang hidayah, pinten pripun kira-kira? Arep mlebu ya angel nggih. Nah, doa ingkang dipun waos dening Hasan Al Basri ini adalah mendekatkan pintu hidayah kepada orang Majusi. Niki pun sering kula aturaken. Bilih pintu hidayah niku macam-macam bentuke. Bisa juga berupa doa. Nggih. Ingkang nomor kalih bisa juga dengan konsep toharoh, kesucian, kebersihan. Toharoh niku mimbabil hidayah. Buktine ketika Rasulullah ndonga dumateng Allah, Allahumma izzal islama bi ahadil umarain. Ya Allah, kula aturi jenengan niki saged menjadikan Islam mulia dan besar dengan salah satu dari Umar, dari dua Umar. Sing siji Umar bin Khattab, sing siji Amr bin Hisham, Abu Jahal. Nah, kenapa sing oleh pituduh kok Sayyidina Umar akhirnya sing mlebu Islam? Nah, niki mu'arrikhun para sejarawan niku mengupas, oh ternyata Sayyidina Umar iku wong sing merhatekno kebersihan, khususe kukune iku ora dawa-dawa tur ora ireng-ireng, iku digatekno karo Sayyidina Umar. Sementara sing Amr bin Hisham, Abu Jahal iki kukune dawa-dawa tur ireng-ireng, sehingga dia jauh dari pintu hidayah. Sing cedhak karo pintu hidayah niku Sayyidina Umar bin Khattab, sehingga yang masuk Islam sinten? Umar bin Khattab. Dan ini pintu hidayah. Mendoakan tetangga yang non muslim agar supaya mendapatkan hidayah niku termasuk salah setunggalipun akhlak ingkang sae ingkang dipun contohaken dening Al Hasan Al Basri. Kenapa dia sampai seperti itu? Ya karena dia paham tentang agama Islam yang memiliki konstruksi akidah dan memiliki konstruksi syariah. Mergo syariat niku merintah kula panjenengan sedaya supaya iso ngewongno wong, supaya iso ngormati menungso tanpa melihat perbedaan latar belakang apapun, mbah iku agama,
mbah iku warna kulit, mbah iku suku, tanpa membedakan itu. Keranten Allah ngendika walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat thayyibati wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Walaqad karramna bani adam. Bani Adam, diksi kalimah sing dingge Gusti Allah niku Bani Adam. Bani Adam ku sapa? Wis kabeh menungso. Ora peduli mukmin, ora peduli non muslim. Kita diperintahkan untuk bisa memanusiakan manusia tanpa melihat perbedaan latar belakang agama. Makanya kadang nyun sewu, perbedaan agama itu dijadikan sebagai pemicu konflik bagi orang ya nyun sewu yang memahami agama Islam ini dengan pemahaman yang mengalami distorsi, ya. Pemahaman yang mengalami perusakan. Makanya ngeten nggih, nek kula panjenengan sedaya niki kepengen ngaji agama Islam, mongko kudu ndelok lemu ngaji karo sapa. Inna hadzal ilma minad din, ngendikane Muhammad bin Sirin, fangzuru amman ta'khuduna dinakum, bahwa ilmu itu adalah bagian dari agama. Maka kalian harus bisa melihat dari mana kamu belajar ilmu itu. Kalau panjenengan sedaya kepengen memahami ayat-ayat Al-Quran, maka tentunya kita tidak bisa mandiri untuk memahami Al-Quran secara langsung tanpa melibatkan bimbingan guru, kiai ingkang gadai otoritas keilmuan yang bisa dipertanggungjawabkan secara moral dan secara intelektual. Mergi ini kalau pentingnya sanad nggih, pentingnya sanad. Sehingga nek kapan agama Islam itu dipelajari sangka wong sing duweni sanad, itu ndak ada distorsi, betul nonton penyelewengan dan perusakan pemahaman. Nggih. Makanya zaman akhir niku penting ingkang naminipun sanad iku mergi laulal isnad laqala man syaa ma syaa. Saumpama ning gone keilmuan Islam iki gak ana sanad, mongko sapa wae berhak untuk mengatakan atau berbicara tentang ilmu. Sementara nggih di niki gak di sanad. Angger ngomong ngalor ngidul nggih tanpa duweni sanad, lah ini nanti yang akan bisa memicu adanya distorsi pemahaman agama. Pramila niki waliyadzubillah. Nggih zaman akhir niki kula panjenengan memang kedah nggih memahami betul ameh nyekolahno anake ning gone madrasah. Arep nyekolahno anake ning gone pendidikan agama. Niku memang betul-betul kedah selektif golek guru sing memang keilmuane niku saged dipun pertanggungjawabaken secara moral dan intelektual. Piye ya kudu sanad. Wis jelas oh kae santrine Mbah Kiai Saroni, wis jelas nggih. Kae santrine Mbak Arwani wis jelas, kae santrine Kiai Najib wis jelas, kae santrine Mbak Kiai Arifin Fanani wis jelas kabeh niku. Dados pramila wong-wong sing ijeh diragukan keilmuannya karena ndak punya sanad lah niki lho sing kedah dipun waspadai. Niki kula mboten dalam rangka ngelek-ngelek mboten nggih. Artinya kula mendudukkan permasalahan sing sekira sak mangke generasi kula panjenengan sedaya niki nalika memahami ilmu agama niku tidak mengalami distorsi. Tidak mengalami perusakan-perusakan sehingga nopo sehingga pemahaman-pemahaman yang mengalami distorsi ini akan mengakibatkan agama Islam iki engko ditampilno kelawan bentuk sing medeni wong. Nek agama Islam iki tampilannya medeni wong, kira-kira wong do melayu apa malah do merapat mendekat? Melayu nggih. Nah, pramila niki sebenarnya berada di tanggung jawab kita nih. Niki al-Islamu mahjubun bil muslimin, ngendikane Syekh Muhammad Abduh. Bahwa sebenarnya maju mundurnya Islam itu bukan karena ajaran agamanya, tapi karena siapa yang memegang agama itu. Makanya wong salwangsul sering kalau aturaken, agama ini akan menjadi baik jika berada di tangan orang yang tepat. Agama akan menjadi tidak baik jika berada di tangan orang yang tidak tepat. Nggih.
Saniki ngeten lah logikane. Kula panjenengan sedaya kak sering nyekseni nggih teng ngene media sosial. Ana majelis iku ning nggone sak jerone masjid. Ada orang yang ditokohkan dan besar karena media. Kula yakin ngilmune mesti nol. Ngaji ning nggone majelis jero masjid tapi isine mencaci maki wong liya. Masjid niku pantes mboten dige misoi wong. Pantes mboten? Misoi wong niku senajan wong iku mau zalim ku gak kena. Niki wonten buktine. Seorang tokoh ulama terkenal dari kalangan tabi'in ingkang asmanipun Muhammad bin Sirin itu hidup semasa dengan Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi di lembar-lembar buku sejarah itu banyak yang menceritakan negatif. Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi niku panglima sing berdarah dingin tidak segan membunuh rakyatnya, sing gak manut karo dekne. Itu di lembar-lembar sejarah banyak sekali menceritakan seperti itu. Tapi Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi itu juga punya peran yang besar. Peran besarnya napa? Di antarane nggih mushaf Al-Qur'an niku. Nggih. Ana sing riwayatno sejarah nggih. Ana apa jenenge Syakal niku nggih jasane Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Lah suatu ketika niku wonten seseorang nembe teng kene forum umum ngeten iki. Niku misoh-misohi sinten? Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Lajeng Muhammad bin Sirin mireng. Terus diundang empat mata. Diomongi. Wahai Kisanak, la tasubbul Hajjaj. Kowe iki aja misohi Hajjaj. Senajan Hajjaj iku zalim ning gone sudut pandangmu, tapi kowe gak ngerti mengko nalika kowe dihakimi Gusti Allah iso uga keelekane Hajjaj iku ditumplekno ning nggonmu mergo mbok pisoi, lan iso uga keapianmu gara-gara misoi Hajjaj diwehno ning gone Hajjaj karo Gusti Allah. Wala tusyghil bisabbi ahadin, mongko kowe iki aja menyibukkan diri misoi wong. Nggih. Caci maki niku sudah menjadi tren mubalek sakniki. Nggih, misoi ring ndur panggung pirang-pirang disekseni. Mbah sing dipisoi niku mbah pemerintah, mbah presiden, mbah sapa niku. Masyaallah nggih. Lah niki lho yang kemudian kula menangkap bahwa ini terjadi distorsi. Terjadi distorsi dalam pemahaman apa? Pemahaman agama. Endi akhlake? Endi akhlake? Nek ancen kowe ora cocok, ya aja ngono carane. Mergo misoi wong iku padha karo merampas harga dirinya. Padahal perintah Quran niku wau walaqad karramna bani Adam. Allah dhewe sing ngendika nek aku iki mulyakno bani Adam. Makanya ngantos Kanjeng Nabi niku nalika wonten jenazah orang Yahudi lewat, Kanjeng Nabi niki jumeneng. Sahabat niki do takon, lho Kanjeng Nabi jenengan kok jumeneng niku wau kan jenazah wong Yahudi. Jawabnya Kanjeng Nabi alaysa huwa nafsan, bukankah dia juga manusia? Jenazah wong Nasrani lewat, Kanjeng Nabi niki jumeneng melih. Sahabat takon, lho Kanjeng Nabi niku jenazah orang Nasrani, kenapa jenengan kok jumeneng? Jawabnya sami alaysa huwa nafsan, bukankah dia juga manusia yang harus dihormati kemanusiaannya. Sak zalim-zalime wong niki kemanusiaannya harus kita hormati. Napa meneh kok nggih wong sing kufur mawon nggih niku kemanusiaannya harus kita hormati. Makanya Habib Ali Al-Jufri niku ndamel buku judule Al-Insaniyah Qablat Tadayyun, kemanusiaan sebelum keberagamaan. Ampun dimaknani agama lho nggih, keberagamaan.
kemanusiaan sebelum keberagamaan. Artinya apa? Kita harus menjunjung tinggi nilai-nilai kemanusiaan sebelum melihat keberagamaan mereka. Artinya tidak melihat keberagamaan mereka itu apa, ndak. Pokoknya anggar menungso ya kudu dijogo. Nggih, niki akhlak. Dados pramila kula panjenengan sedaya niki kedah memahami seringkali ketika Allah niki menggunakan kata-kata amal soleh itu identiknya dengan akhlak mulia. Nah, akhlak mulia dikaitkan dengan keimanan. Pun jenengan hitung, anggerna amilus sholihat niku seringkali bersandingan kelawan alladzina amanu. Karena apa ya? Karena memang tidak bisa lepas. Dia bisa berakhlak mulia ya karena ini adalah akibat adanya akar akidah dan akibat adanya batang atau cabang sing engko iso mbuahno buah, sing buah iki diibaratno dengan akhlak. Niki. Para hadirin rahimakumullah. Ketika gambaran ingkang sampun dipun aturaken Gusti Allah wonten ing surat Ibrahim menika, kula panjenengan sedaya saged lebih mendalami nggih, dos pundi sing sekirane agama Islam dengan 3 konstruksinya ini bisa selalu dipahami oleh generasi kula panjenengan sedaya. Nggih. Makane tenggene pondok pesantren, tenggene madrasah niku ana pelajaran akidah akhlak. Nggih. Ana pelajaran fikih, karena fikih itu adalah nggih, implementasi dari syariat. Nggih. Fikih niku napa? Implementasi dari syariat. Nek kula memahami ngeten. Nek syariat niku perkawis ingkang tasih global. Terus kemudian perkara sing global niki didekodifikasi, dijabarkan oleh para mujtahid sehingga ketika sudah dijabarkan, diijtihadi niki terus dikodifikasikan dadose fikih. Makanya kenapa fikih itu kok akeh perbedaan? Ya karena ini karakter dari syariat. Nggih. Karakter saking syariat. Makanya tenggene fikih niku apa meneh tenggene masalah ubudiyah. Apa meneh ning gone masalah muamalah. Ning gone ubudiyah wae masih banyak perselisihan di antara kalangan madhab. Nggih, kaya salat tarawih niki nggih, tarawih ana sing 23, ana sing 36, ana sing 8. Wis ora usah saling menyalahkan. Subuh nggo kunut karo ora kunut wis ora wayahe dipermasalahkan. Takbir ana sing ning gone dodo, ana sing ning gone dhuwur udel, ana sing ya ora sedakep. Nggih napa? Sedakep ana sing ning dhuwur dodo, ana sing ning gone sak dhuwure udel, ana sing ora sedakep. Wis jarno ae. Ya karena memang itu memang perbedaan. Karena perbedaan ini muncul ketika para imamatul madzhab niki mendekodifikasi atau menjabarkan syariat. Nggih. Terus pramila ketika kula panjenengan sedaya menyadari banyaknya perbedaan yang seperti ini, niki termasuk salah satu trikipun Gusti Allah ben supaya menungso iku iso dewasa ngoten nggih. Dewasa dalam menghadapi adanya perbedaan-perbedaan yang ada di dalam fikih. Makanya kula niku emut tengene maos tengene kitab Sab'atul Kutub Al-Mufidah. Nggih. Niku wonten salah setunggalipun Habib niku dipun takoni. Tengene salah setunggalipun ulama kula supe asmane. Ketika itu piyambake niku nyuwun petuah. Dados ngeten nggih, nyuwun sewu, kula tak crita niki. Ulama niku wonten werni kalih. Ulama sing nguasani ilmu zahir, kalih ulama sing nguasani ilmu makrifat. Terkadang ulama niku wonten sing namung menguasai ilmu zahir.
Kadang wonten ulama sing menguasai ilmu ma'rifat. Kadang nggih wonten ulama sing nguasani karo-karone. Bahkan Imam Asy-Syafi'i niku nalika terjadi perbedaan pendapat, madhabe piyambake beda karo pendapate ulama liyane dan sama-sama memiliki argumen yang kuat. Niku beliau sowan tenggene ulama sing ahli makrifat untuk meminta pertimbangan ing ngatasé Imam Asy-Syafi'i nggih niki tenggene kitab Qutul Qulub dipun sebataken. Jadi kelas Imam Asy-Syafi'i niku masih merasa butuh tenggene tiyang ingkang luweh nguasani ngilmu makrifat. Bahkan beliau itu ketika sowan niku klesotan kaya cah cilik. Sinten namine kula kok supe. Nggih tengene kitab Qutul Qulub niku. Artine bilih ketika wonten perbedaan-perbedaan di dalam hasil ijtihad para ulama-ulama fikih, itu ternyata perbedaan niku nggih beliau para ashabil madzhab niki menyowankan hasil ijtihadnya tenggene ulama sing ahli ilmu makrifat. Lho niki lho tiyang riyin. Nggih, nek tiyang sakniki kan mboten lagi ahli basul masail tok ngono. Wis rumangsa segala-galanya nggih. Pramila niki nyun sewu. Dados pertimbangan-pertimbangan di dalam menetapkan kesimpulan ijtihad dengan cara menyowankan tenggene ulama-ulama sing langkung sepuh keilmuan ma'rifate itu pernah dilakukan oleh ashabul madzhab termasuk Imam Ahmad bin Hambal. Nggih, Imam Ahmad bin Hambal niku menawi piyambake pendapate kok berbeda kalih sanese ulama di zamannya niku piyambake sowan tengene Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Nggih, Syekh Ma'ruf Al-Karhi niku gurune Syekh Sari Sakti. Nek abah kula maose As-Sariyus Sakti, tapi bareng kula waos tengene kitab Mu'jam nggih. Niku As-Sariyus Sakti. Ya mungkin lesane wong Jawa nggih. Sari Sakti kepenak dirungu ngoten nggih. Tapi tengene Mu'jam niku As-Sariyus Sakti. Lah Imam As-Sariyus Sakoti niku gurune Syekh Abdul Qasim Junaid Al-Baghdadi. Imam Abdul Qasim Junaid Al-Baghdadi niku diantarane ulama ahli tasawuf sing didadekno kiblat ing dalam tasawuf dening Nahdlatul Ulama. Nggih. Piyambake nate dipun tangkleti. Abdul Qasim Junaid Al-Baghdadi niki. Keranten piyambake niku ning dinggon niku ora tau lepas saking tasbih. Ning dinggon niku mesti nggo tasbih. Dipun tangleti kalih tiang-tiang sing do ketemu ngoten niku. Syekh, kula kok ningali jenengan mboten nate lepas saking tasbih. Ada apa di balik itu? Jawabnya ngeten. Mataroktu ma ausolani ila ma wasoltu. Aku gak bakal ninggal perkara sing iso ndadekno aku tutuk ning gone derajatku sing kaya ngene iki. Ternyata diantarane nggih menika tasbih, mergo tasbih niku kangge mbantu napa zikir. Supi jenengan ngraosaken napa mboten? Saniki kula takon. Keranten kula ngraosaken. Duka menawi jenengan niki termasuk napa nggih istilahe? Nggih, termasuk kula pengen ngerti. Nggih. Jenengan ketika zikir tanpa tasbih karo zikir nggo tasbih kira-kira luwih fokus pundi? Nek kula ngraosaken luwih fokus nggo tasbih. Jenengan ngraosaken mboten? Lah ngene kok dibid'ahno piye?
Mergi tasbih niku kangge mbantu supaya zikir niki saged fokus. Sampai ngeten, wong ku nek kapan wis nggo tasbih nggih isine nggih zikir. Lah nek ora nggo tasbih kan durung tentu. Nggih. Tapi nek nggo tasbih piyambake diubengno. Tasbih nggih zikir. Makane kangge membantu wong zikir niki tasbih, maka ada fungsinya. Kadang niku kula gadah rencang niku ditakoni. Wiridan kok leren mbok itung. Lho kok iso? Lah iku kowe nggawa biji-bijian. Iku kan berarti kanggo ngitung wiridanem. Salah kowe. Zikir iku bebas. Tapi nek wirid itu ada bacaan tertentu, ada jumlah tertentu. Tasbih iki ya di samping kanggo ngitung, tasbih iki ya kanggo mbantu supaya zikir iki fokus. Nggih. Dadi kan benten nggih. Niki mun kula aturaken riyin-riyin. Zikir niku bebas mutlak. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Wong nek kapan zikir, nek kapan jenenge zikir niku bebas. Meh arep ngadeg, arep lungguh, arep mlumah, mengkurep saged zikir. Sing diwaca namine zikir. Tapi nek wirid niku biasanya kalimat tertentu diijazahkan oleh seorang guru, ada jumlah bilangannya. Nah niku namanya wirid. Oke, makanya diarani wirid. Mergo wirid niku kelaku maknane. Kelaku karena wis pakem ana aturane. Niku namine wirid. Para hadirin rahimakumullah. Nah, kula wangsuli bilih wau ingkang Syekh Ma'ruf Al-Karhi niku dados totokane Syekh Ahmad bin Hambal nalika piyambake memutuskan kesimpulan hukum dan kemudian ada perbedaan dengan ulama yang lain, sama-sama memiliki hujjah argumen ingkang kuat. Sowane tengene Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Lah niki dados pramila kula panjenengan niku janjane nggih luwih butuh tenggene tiang-tiang ingkang ngumasani ilmu makrifat, tiang ingkang linuwe. Lah niki zaman sakniki angel napa langka napa duka wallahu a'lam. Nggih. Man ya tawalla ilma zahir wal batin niku mun tangeh lamun nggih mun langka minimal nggih sing nguasani ilmu makrifat niki. Para hadirin rahimakumullah ingkang salajengipun ketika fikih nggih niku wau sampun dipun wedhar diistihati dening para ulama ahli istihad ashabul madzhab. Akhirnya saged dumugi tenggene kula panjenengan sedaya niku karena jasa murid-muridipun. Imam Asy-Syafi'i gadah murid yang berjasa untuk mengenalkan mazhab Imam Asy-Syafi'i, di antarane inggih menika Ar-Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi. Ar-Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi niki diantara murid sing aktif nyebar madhabe gurune. Berarti ngeten niki kula panjenengan sedaya nggih gadah tanggung jawab nek kula panjenengan sedaya intisab tenggene guru, tenggene kiai, nggih kewajiban kula panjenengan sedaya nggih nyebar ngilmune guru kula panjenengan. Supaya engko generasi-generasi sakwise kita niki kenal. Makanya sebenarnya ada hubungan simbiosis nggih antarane murid kalih guru. Nek kira-kira Imam Asy-Syafi'i mboten gadah murid sing aktif kados Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi, niki nggih kira-kira kitab Ar-Risalah mboten dugi tengene kula panjenengan sedaya. Makanya ngantos ngeten nggih. Ketika Imam Asy-Syafi'i niki sedo, niki sing cerita Imam As-Sakhawi. Nggih, tengene kitabe. Imam As-Sakhawi nate cerita ngeten.
Suatu ketika setelah Imam Asy-Syafi'i menika sedo, niku murid ingkang nami Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi niku ngipi kepanggih Imam Asy-Syafi'i sasampunipun sedo. Ketika ngipi terus kemudian dipun tangkleti dening Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi, "Ma fa'alallahu bika ya Syaikhi?" Napa ingkang sampun dipun perbuat dening Gusti Allah dumateng panjenengan sasampunipun panjenengan sedo? Jawab Imam Asy-Syafi'i, "Kuntu fi ni'matin." Aku sungguh berada dalam sebuah kenikmatan. Terus ditangkleti, "Bimada?" Sebab nopo? Abi sababi alafta atau abi sababi antu alifa ar-risalah. Nopo kelawan sebab jenengan niku nulis kitab ar-risalah? Jawabin nopo? Ora. Lah lajeng sebab nopo? Bisa babi an aktuba as-sholata ala Rasulillah fi kitabir risalah. Kenikmatan sing diperoleh Imam Asy-Syafi'i sak sampunipun sedo mboten mergo Imam Asy-Syafi'i nulis kitab Ar-Risalah usul fikih niku, tapi karena sebab beliau menuliskan sholawat ing atase Kanjeng Nabi ning gone kitab Ar-Risalah. Lajeng dipun takleti, "Segot sholawate dos pundi?" Nggih, padahal kan sing riwayate nggih piyambake. Ingin meyakinkan saja, ingin meyakinkan. Kira-kira wong ku nek wis mati ketika ditemoni terus ditakoni, omongane iki padha apa ora karo kenyataan sadurunge mati. Niku Syekh Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi niku ingin meyakinkan. Padahal dia dhewe sing napa? Sing riwayatno kitab Ar-Risalah niku. Terus akhirnya ngendika Imam Syafi'i, segot sholawat sing ana ning ngene kitab Ar-Risalah iku, Allahumma sholli ala Muhammadin kullama dzakarahu dzakirun wa sholli ala Muhammadin kullama ghafala an dzikrihil ghafilun. Niku sholawate. Begitu tangi dicek tulisane di sing riwayatno kitab Ar-Risalah, oh ternyata padha. Segot sholawate. Lho, ngeten iki berarti kula panjenengan sedaya nalika maca sholawat niku ora kudu sholawat sing maksur saking Kanjeng Nabi. Ora kudu sholawat sing diajarno langsung karo Kanjeng Nabi. Tapi yo sah-sah mawon, oleh-oleh wae nalika kula panjenengan sedaya niki mau sholawat sing sholawat niki dikarang dening para ulama. Kenging tur yo nyatane ana efek sing luar biasa sing dirasakno Imam Asy-Syafi'i setelah meninggal dunia mergo sholawat iku. Makane wonten salah setunggalipun riwayat ngeten, "Man shalla alayya fi kitabi istaghfara lahul malaikatu madamas sholatu alayya fi dzalikal kitab al-hadis au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Dipun riwayataken Kanjeng Nabi niku nanti ngendika niki tenggene kitab Syarah Kifayatul Atqiya bab mukadimah ngarep-ngarep niku. Sapa wonge sing gelem nulis sholawat ning gone kitabe, mongko malaikat iku tansah njalukno ngapura marang dikne selama sholawat iku isih tertulis ning gone kitabe. Makanya nek teng dunia pondok pesantren, santri-santri ku anggar bar tuku kitab niku ngarepe ditulisi napa? Sholawat. Paham ta ra iki santri? Ana hadise. Mbok nek santri saiki kenal ngono mbok ora, makane kita wae ngerti. Kitamu sing anyar-anyar sing mbok tuku iku tulisana sholawat. Biasanya tenggene halaman sak badane sampul niku ditulisi apa? Sholawat. Nggih mergi napa? Selama sholawat itu masih tertulis di dalam kitabmu, malaikat senantiasa memintakan ampunan, njalukno ngapura ning gone kan wong sing nulis sholawat nang kitabe. Makane nggih tidak diragukan lagi ketika kebenaran mimpi yang dialami oleh Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi tenggene Imam Asy-Syafi'i ketika setelah meninggal mendapatkan kenikmatan hanya gara-gara beliau menuliskan sholawat di dalam kitab Ar-Risalah. Ketoke nek di nyun sewu, nek didelok zahire nulis sholawat niku nggih berapa kalimat mawon niku.
dibanding karo ngarang kitab Ar-Risalah yang terdiri dari beribu-ribu kosakata. Ini kan berarti nek cara zahire perkara sing luwih akeh kosakatane nggih. Ar-Risalah niku kan gede kitabe nggih, artinya ada beberapa ratus ribu atau bahkan jutaan kata. Sementara sholawat ini namung pinten jenengan hitung. Ternyata yang diperhitungkan dan dipertimbangkan dan dijadikan standar oleh Allah itu ternyata sholawatnya, meskipun niku nggih kalimatnya sekedhik. Makanya kadang niku menungso niku terpancang tenggene kuantitas, mboten ningali kualitas. Sakniki kula jajal tak takon teng jenengan. Misale kula tiyang sugih, kula paring sedekah tenggene wong fakir 10 juta. 10 juta. Wonten tiyang fakir duwe dhuwit wong 10.000. Sing 5.000 disedekahno ning gone wong liya. 5.000 musuh 10 juta. Cara jenengan kathah pundi? Dari kuantitas ya otomatis kuantitasnya ini besar yang 10 juta. Tapi kuantitas itu belum menentukan kualitas. Nggih. Makanya afdhalus shadaqah jahdul mukil atau juhdul mukil. Api-api sedekah iku rekasane wong sing pekir. Tegese wong pekir kok ijeh gelem sedekah iki luar biasa sedekah senajan sing diwenehi iku mong 50 rupiah, 100 rupiah, 500 rupiah. Makanya Kanjeng Nabi ingkang dipun riwayataken saking Al Hasan Al Basri niku nate ngendika, aksiru min ma'rifatil fuqara wattakhidhu indahul ayadiya. Ngakeh-ngakehno kuwe ning nggone kenal marang wong-wong fakir. Dadi nek golek kumpulan niku aja mung wong sing sugih-sugih tok. Ya kumpul barang kelawan orang fakir. Kenging napa? Harapane Kanjeng Nabi nek kowe gelem ngakeh-ngakehno kenal wong fakir, kumpul wong fakir. Wattakhidhu indahumul ayati. Ben supaya kowe iku engko iso ngrasakno wong nek butuh ku kaya apa sehingga tergerak atimu kowe gelem aweh. Fa inna lahum daulatan. Mergo wong fakir ku duwe kerajaan. Sahabat bingung. Takon tengene Kanjeng Nabi, fama daulatuhum ya Rasulullah. Kerajaan mereka niku maksudnya dos pundi Kanjeng Nabi? Lajeng Kanjeng Nabi jawab qala kana yaumul qiyamati faqila lahu. Besok ning gone dina kiamat iku wong-wong sing fakir iki dingendikani Gusti Allah, ungzuru man at'amakum kisrah. Kula deloken wong-wong sing biyen tau aweh mangan kue roti senajan sak cuwil. Wa kasakum sauban lan sing tau aweh sandangan ning gone kue. Wasaqakum syarbatan terus sing wis tau aweh ngombe senajan sak teguk ning ngene kuwe. Fakhudhu biyadihi, cekelo tangane. Wa afidu bihi ilal jannah, gereten jak mlebu ning gone swarga. Masya Allah. Makane nggih sesrawungan niku ampun pilih-pilih. Gelem srawung nek ning gone bos sugih. Tapi bareng wong fakir niku gak tahu dirumati, gak tahu diserawungi. Nah niki termasuk akhlak lho nggih. Niki termasuk akhlak. Dados pramila nggih. Niki dipun ngendikaaken dening Syekh Abdullah bin As'ad Al-Yafi'i. Wa ingka nalil amwa li fakhrun ala thara walil faq
rifakhrun bi suraya mu'allaku. Dadi saumpama kekayaan harta iku iso dibangga-banggakno ning bumi, maka ketahuilah kefakiran itu justru dibanggakan dan bergantung di lintang suraya. Terus kekayaan dibanggakno ning donya, tapi kefakiran iku kebanggaan ning gone dhuwur, ning gone akhirat. Gampangane ngoten. Wa in an faqal musri ulufan adidatan fadirhamu ahlil faq ya sahi yasbiqu. Wa in anfaqa al musri, lamun wong sing sugih iki nginfakno ulufan adidatan pirang-pirang ewu, fadirhamu ahlil fakri ya sahibi yasbiku, maka sak dirhame wong sing fakir sing diinfakno itu justru lebih dahulu, lebih utama daripada yang ulufan adidatan, daripada yang beribu-ribu. Nah berarti kan ngeten iki, kuantitas itu belum menentukan kualitas. Jumlah niku akeh iki hurung karuan berkualitas. Iso uga sithik ning berkualitas. Niki ingkang kedah kita eling-eling. Tegese napa? Wong niku biasanya sering terpancang tenggene kuantitas. Nggih. Makane wong fakir niku nggih kedah disrawungi. Ben supaya kula panjenengan sedaya niku iso ngrasakno bagaimana mereka ketika butuh. Nek jenengan kumpule wong sugih-sugih tok, berarti deloke dhuwur terus ora tau delok mengisor. Nanti akan merasa kita ini merasa kurang terus nek kumpule wong sugih. Tanggane sing sugih tuku iki jenengan mesti kepengen. Tapi nek ya kumpul barang karo wong fakir niku akhirnya iso menyeimbangkan ngoten nggih. Bisa menyeimbangkan kondisi kita. Makanya Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad niku ngendikaaken wa in tardha bil maqsumi ishtamuna ama wa in kunta lam tardha bihi istafil hazan. Wa ing kunta tardo bil maksumi istamuna ama, nek kowe iku gelem nampa apa anane sing diwena Gusti Allah, senajan iku sithik, maka kalian akan bisa merasakan kenikmatan. Tapi nek wa ing kunta lam tardo bi istafil hazan, nek awakmu nggih sing mbok delok iku sing ana ning dhuwurmu sehingga kowe iku merasa kurang terus, ya istafil hazan, wis bakal galau terus. Mane kadang menungso niku galau itu karena ya tingkah pola dewi. Mergo piyambake niku tidak pandai bersyukur, isih ngerasa kurang wae. Lha ngono niku yo awake dhewe, pola awake dhewe. Alhamdulillah iso tuku sepeda ontel. Syukure ya alhamdulillah iso ngontel ora mlaku. Munggah sithik alhamdulillah iso tuku motor. Itu disyukuri tuku motor. Iso luweh mempercepat perjalanan. Aja kok terus kemudian mampune tuku motor sing didelok sing tuku mobil. Wis kira-kira susah jenengan mangke. Terus pramila porsi yang ada pada diri masing-masing niku memang kedah dipun apa? Kedah dipun perhatosaken. Terus pramila wis angger gelem urip nampa apa anane niku dijamin nikmat. Niki ngendikane Syekh Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Para hadirin rahimakumullah. Dipun terasaken niku wau ingkang dipun contohaken juga bagian dari akhlak mulia. Wis kira-kira wong iku nek sak desa mawon nggih 50% punya akhlak yang mulia seperti itu. Kula yakin iso njunjat desane. Iso njunjat napa? Desane. Iso ngangkat napa? Desane.
Tapi nek kapan sak desa iki wong sing duwe akhlak apik kok mung siji loro lah ya nggih susah. Makanya akhlak mulia niki harus kedah mulai kita tanamkan dari level keluarga. Mergi al-usrah hiyal labinatul ula minal mujtama'. Mergi keluarga niki adalah pondasi pertama untuk napa? Masyarakat. Anak kula panjenengan sedaya teng griya. Nggih niki akhlake kedah dipun tata tanpa mengesampingkan akidah kalih syariah. Dikenalno akidah, diwenehi arahan-arahan ingkang sekirane niku piyambake saged dados mantep lan yakin ing dalem akidahe, dikenalno syariat. Bakda niku jenengan badhe membina akhlak mereka, ini insya Allah akan bisa menjadi efektif. Contoh mawon ngeten lho nggih. Urusan salate anak kula panjenengan niki ingkang kedah dipun perhatosaken itu juga bagian dari pelaksanaan syariat nggih. Anak kula panjenengan sedaya niku nyun sewu napa melih nek wayah Ramadan ngeten niki traweh. Niki kira-kira tiyang sepahe nek kapan wayah traweh anake metu nggo motor gak ning omah kira-kira diluru apa ora? Apa dijarno. Nah, pramila hal-hal yang seperti ini itu butuh pembiasaan, butuh mumarosah, kedah dipun biasaaken. Ampun dijaraken. Nggih. Urung karuan metune niku lunga ning gone keapian. Tapi bocah sakniki metu ka omah niku potensi untuk melakukan perkawis ingkang sae niku sangat besar. Nggih, daripada napa melakukan perkawis ingkang sae. Kathah mboten saene. Apalagi di dalam mahafil keramaian yang keramaian itu tidak sepi dari maksiat. Nah niki kan repot. Terus pramila niki kedah dipun bangun terlebih dahulu melalui napa level keluarga. Niku dipun gatekaken. Wayah maghrib bar buka, kira-kira apa sing dilakoni anak kula panjenengan sedaya? Apa bar buka iku terus nyekel remote TV, delok TV, apa nyekel HP terus YouTubean dan lain sebagainya. Nggih. Niki kedah dipun perhatosaken. Artinya dari level keluarga niki yang nanti akan bisa menentukan bagaimana nanti generasi yang ada di tengah-tengah masyarakat ini memiliki akhlak mulia seperti yang dicita-citakan oleh Rasulullah Muhammad SAW ketika Rasulullah ngendikaken innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Rawahul Bazzar. Niku dipun riwayataken Imam Al Bazzar. Nggih. Dados pramila Kanjeng Nabi niku kan di antara fungsine dan tugasnya niku kan menuntaskan akhlak yang mulia niki. Tengene umate. Nggih. Keranten nek kapan akhlak mulia kados sing dipun perumpamaken dening Gusti Allah sebagai tu'ti ukulaha kullahinin, ini diibaratkan sebagai buah. Buah niki nggih manfaati tengene sinten mawon. Iso dirasakno. Nah, makanya harapan-harapan itu akhlak mulia ini diharapkan bisa dirasakan oleh orang-orang sekitar. Makanya al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang muslim yang sejati itu siapa? Mereka yang berakhlak. Mereka yang berakhlak itu yang bagaimana? Salimal muslimuna min lisanihi wa yadi. Yaiku wong sing iso ndadekno kiwa tengene iki selamat saking lesane lan selamat saking tangane. Ora gawe piloro marang wong, ora misoi wong liya, ora njotosi wong liya, ora nyolong barange wong liya lan sak pinunggalane. Niku muslim sejati. Makanya bahasanya al muslimu ono ale, yaitu muslim sejati yang berakhlak. Implementasi akhlaknya itu pundi? Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Rawahul Bukhari. Dipun riwayataken Imam Bukhari berarti hadis sahih. Nggih, niku akhlak. Dados pramila para rawuh sedaya rahimakumullah. Niki dados tanggung jawab kula panjenengan sedaya selaku tiyang sepah.
ingkang sampun gadah keluarga, gadah putra. Dos pundi akhlak niki harus kita tanamkan tenggene generasi kula panjenengan sedaya mulai dari level keluarga. Harapane supados mangke di tengah-tengah masyarakat akan menumbuhkan generasi-generasi yang berakhlak, sehingga ketika masyarakat ini mayoritas berakhlak nggih temtunipun masyarakat niki mujtama' niki dalam level misalnya desa misalnya nggih desa ini akan bisa menjadi baik. Engko sak pendhuwur kabupaten dadi apik, provinsi dadi apik, kemudian negara dadi apik. Mulai ini saking pundi wau keluarga utawi usra. Lah niku nggih dimulai saking masing-masing pribadi suami istri. Nggih. Masing-masing pribadi suami istri, suami bisa mencontohkan akhlak yang mulia kepada istrinya juga demikian. Makanya tengene hadis dipun riwayataken khairun nisa'i man tasurruka idza absarta wa tuti'uka idza amarta wa tahfazu ala ghaibika fi nafsiha wa malika. Api-apike bojo wadon iku bojo sing iso ndadekno kowe bungah nalika kowe ngeti, bojo sing gelem patuh lan taat nalika mbok perintah, lan bojo sing iso njaga awake nalika kowe lunga, lan iso njaga bandamu nalika kowe lunga. Nggih. Niku bojo ingkang sae. Masyaallah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, ingkang terakhir niki mun meh jam 12. Nggih, ingkang terakhir kula tutup kanthi sebuah cerita. Ingkang cerita niki kaitane nggih kelawan bagaimana akhlak ini dicontohkan. Wonten salah setunggalipun ulama. Niki ulama dari kalangan tabi'in. Mergi kenging napa kula kok seneng cerita ulama dari kalangan tabi'in, karena mereka adalah termasuk generasi emas. Nggih, generasi emas. Ulama niki asmanipun Muhammad Ibnul Munkadir. Muhammad bin Munkadir menika kalangan ulama tabi'in ingkang nate dipun titipi barang tiyang. Nggih. Jajal saiki kula panjenengan sedaya nalika dititipi barang wong iki kira-kira iso amanah apa ora. Muhammad bin Munkadir niki dipun titipi barang rupane kantong sing isine niku dhuwit. Isine dhuwit. Berarti niki dalam fikih namanya wadiah, akad wadiah. Lah akad wadiah niku kekuasaannya adalah kekuasaan amanah. Wong sing dititipi ora iso sak karepe dhewe nggunakno barang sing dititipno, kecuali atas izin yang punya. Lah suatu ketika wonten tiyang nitipno kantong tenggene Muhammad bin Al-Munkadir. Lah tiyang sing nitip niki pun ngomong, iki barang tak titipno jenengan, tapi nek misalnya jenengan butuh sangger dienggo dhisik gak apa-apa. Saestu. Begitu barang niku dititipke, kantong niku dibuka ternyata isine duit. Tapi gandeng maupun diberi izin nek kowe butuh sangger nggo sik. Akhire napa piyambake Muhammad bin Al-Munkadir iku nandang butuh. Akhire barang titipan iku digunakno. Berarti le gunakno niku atas seizin sing gadah. Lah ampun barang digunakne kan entek niki. Bareng entek terus kemudian wong sing nitipno barang iku mau teko. Tekone mak bedunduk. Bingung kan nek kula panjenengan. Begitu barang dijal, bareng begitu wong niku teko, akhirnya Muhammad bin Al-Munkadir bergegas untuk melakukan sholat. Niki wonten dongane jenengan tak ijazahi dongane. Dene engko ora mandi aja salahno aku. Nggih. Begitu piyambake salat kalih rakaat, bar salat niku ndonga. Dongane ngeten. Ya sadal hawa bisama wa ya ka bisal ardi alal ma wa ya wahidu qabla kulli ahadin wa ba'da kulli ahadin addi amanati.
bareng donga terus akhiripun piyambake jumeneng tenggene serandale niku tiba-tiba ada kantong. Sing kantong iku isine kelop karo kantong sing dititipno dheke. Terus bakda niku kantong niku dipendet terus diparingaken tenggene tiyang sing nitipno. Ngeten iki sing mandi teks doanya dan orang yang membaca. Nggih. Nek ngeten iki kula praktekno. Misale nggih aku nyeleh barang wong ilang barange. Li wonge mara, mesti kula nggih bingung. Tak wacana donga iku nggih mboten bakal balik barange. Niku nek kula sing maca. Nah, niku tenggene kitab dipun terangaken kenapa kok iso ngono kuwi Muhammad Ibnul Munkadir kok dongane sampai iso mustajab kaya ngono. Niku mergi piyambake sering tabarruk kelawan atharun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mergo sering ngalap berkah kelawan petilasane Kanjeng Nabi. Bahkan suatu ketika piyambake niku ngipi ketemu Kanjeng Nabi tenggene satu masjid. Kanjeng Nabi teng panggonan tertentu niku. Bareng piyambake ngelilir terus akhirnya dia segera datang ke masjid iku, akhirnya epor-epor klesotan tenggene panggonan niku sing ning kono Kanjeng Nabi diipeni ketemu ning gone sak jerone ngipi. Niku Muhammad Ibnul Munkadir, makanya tabaruk kok disalahno piye. Nah, nggih, berarti tabaruk niku wonten efeke. Di antara efeknya mustajabud dakwah. Wong iku apa? Kasembadan dongane. Lah niki juga termasuk dari bagian akhlak yang mulia. Amanah. Wong nyatane barang titipan niku iso balik nggih, dibalekno. Tur ketika nganggo ya ndek oleh izin ya karo wong sing nitipno. Sing nomor kalih piyambake tabarruk ngalap berkah ning gone petilasane Kanjeng Nabi. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged nderekaken napa ingkang dados akhlak mulia ingkang dipun contohaken dening para ulama-ulama dari kalangan tabi'in, lan mugi-mugi sedaya napa ingkang sampun kawula aturaken kala wau saged manfaati khususipun dumateng kawula pribadi, umumipun dumateng para hadirin sedaya. Amin Allahumma amin ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah.